ngerti gak? Ngerti bos, mati gitu. Wah, mau banget di servis desain yang mati. Dorong wae lah yuk. Ya wis mlaku sik. Tak mau gerangan apa iki kudune di servis desik ya. Ki bos, priwe arep servis bos? Wong komisi wingi wae aku ndek iki kowe iki. Orang go servis orangnya duit. Ya wis didorong wae lah kepiye iki. Ya wis ayo. Ku titip nang kono kae nang mangarep kono. Ayolah. Ayo. Tapi bos, si bos, mesti tetap rumah tak gua ya. Yo guys bos. Yo guys, tetap nak kono gua. Yo guys bos, tak ngomong gua ni sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Priwe mas? Iki mas, aku arek nitip motor. Oleh orang mas? Ya wis mas, motor dalek kono wae, aman tenang wae lah. Sampeyan teko ndi mas? Iki mas, arek ngecek kontrakan. Oh, nek kontrakan nang arep kono ya ono. Aku permisi mas. Ya. Piye cak kontrakane? Arek, ono bos ngarep kono, eneng. Lah malah nyurpe kepiye? Mau aku iso brolo-brolan bos, jare darah kene bener bos. Golek wae saiki yuk, motor mogok barang. Piye mat yo? Minum rokok enggak enak. Piye mat yo? Piye ya, Nok? Nok. Kayane wong sing lewat kayak. Kayane situ wong kene. Palak yuk. Iya yo. Kayane kaya nutuk wong kene kayak wong kene. Nah, kae sing siji kae sing nganggo jiket kae. Kayane lumayan kae mat. Kae, kayane berduit kae. Beneran. Dewe pomong sik bokek kaya ngene iki. Ayo gasak. Yo setiap dino nek koncon karo mu bokek terus. Ayolah sikat ayo. Ayo nak ajak suwen. Oke. Hoi. Nanti pak arek nyurpe kontrakan. Oh nyurpe kontrakan kono. Iya jalur rokok ya disik rokok jatah jatah biasa orang gua rokok iya gua duit mas wih ini bos gua musuh boh kok dikata orang urusan ini bosku aku wajib melindungi dek nih orang urusan nek sampean wani ngadepi aku iki wilayahku iya mas aku rapat di mas aku bodyguard siapa Riko? Udah kenal karo iki apa? Aku ora peduli aku preman kene daripada mu bali tadi perkedel lebih baik serahke duitnya dengan nyawa rata duit mas aku mau ojo ngapusi ora temenan mas ngurut duit no kok sampean kok main kasar mas kok main kasar mas main kasar sih mas kok main kasar mas piye nok kok iso kalah yo bos regane koyo ngono met koyo badak met biasane aku nek wong rampung tapi iki wih lumayan men mau kae alah alesanmu preman ora percuma aku nyewa koe jan nang wae bos aman koyo ketok ngelaro bos piye nok suka lah duh met kayak memang tenaga ini hebat met mau kayak apa apes met awalnya ada orang gue udut mau lawak bapak belur nih met waduh jangan pijak nih met alasan wah ibu no no eh ora isin ngaruh tatumu ganti wewes ganti Hello Kitty wala met met kurang rasa no kayak panjang lumayan met dapet ini orang sembarangan wong biasanya wih wih menulis perpeklepek wapiki waduh jangan
bener no tentungnya tak delok memang under beli si ori ya muwai sing kaya mentali ayam ngelawan kaya ngono era iso walah met met murang rasa no ke nganti tangani bapak belur karang si apa sih gitu no iki soalnya kira apa iki bu kira apa met balik balik lah ayo lah kasih dong rokok gini gini bos bos milih bodyguard orang salah-salah rika gini wow memang hebat ya gak salah-salah nih. Tenang lah, gue tak tambahi bonus. Harus dong bos. Oke. Yeah. Ngecekin cucu wae, gue sembengi. Balik. Apa sih bos? Temu preman-preman ayam. Nanggung-nanggung itu kok. Iya kecak motor mogok. Arak piye balik ini. Dorong wae bos. Ah. Bali sopo kecil aku sing sabar ya bos